Bagong sampun damel wirang kula. Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadiwatan mila dinten sakmangke. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong. Tak pasrahke karo sapa? Kaliyan kula. Kok sik to? Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora ketang sithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe mung dijaluki pelemper tangga jiwa jambu dipune mala kok awel, Kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu? Nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong, Bagong mesti ora bakal wani karo kowe. Ning ngarepe Bagong ki wong mrusal mbedugal, ning dheweke ngerti tata krama. Ngerti unggah-ungguh tresna karo bapakne, ngerti bapakne arep didak martabate, Bagong ora entuk didak martabate itu. Ayo halo wong dipangan ya martabat kowe cara sekolah cerewet. Ayo mulai terus. Nek loro-loro tenan gareng mesake to kan. Ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar, Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun mboten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis ngene wae. Rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep tok gawa arep tok kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong, aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewowogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kuwaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep tok cemplungke kawah cemplungno. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Aja, Pak. Wis gak menyang kono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Gong. Aku ki wong ora tau mlebu-mlebu gedang to. Nek Semarang mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemplungke kawah ki engko gak renang ya, Mir. Wis iki. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Niwang sok mana mangadili nuwe ana sasmintaning sun iki kok kaya ning tembalang ta rasane aku ling omah teng klonthong. Bapak piye tole sampeyan ana lenggah ngandhap aku merajakke karo sing kagungan dalem. Gandeng kowe iki sing ndek omah. Nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur, aku ya urung wani lungguh dhuwur. Aku ki anakmu lho, Pak. Aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, gareng lungguh nang lemah. Ora kaya ngono iki Gong sia-sia. Lenggang inggil, Pak, lenggang inggil. Kali kula tak benake mik. Iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake dole. Sampun, Bapak, sampun. Wilujeng rawuhipun, Pak. Pangestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng sita rada mundur ketutupan bokonge Semar. Slamet tekaku le cah bagus. Pangestune wong tuwa tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Mas Petro wilujeng slamet, Gong. Pangestuku tampanana ya le. Nuni nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ndayana ning kasantosan ampawa ana kasantosane lair batos kula. Ya. Sampun ngantos kejoting penggalih margi dinten iki kula nembe semangat, Pak.
Syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa, monggo bareng tak cocoke karo Garing ya mbok undangi, Petruk ya mbok undangi. Iki jane arep ana apa tole? Sepisan ngerembak perkawis Karang Kadompel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Iya. Lah kuwi wigati, kuwi penting. Mergo niki omah kula entek-entekane. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi dienggo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho. Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ngoten to? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya Garing mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karo kuwi padha karo nggonamu. Kabeh iki bakal padha, rasa kuwatir. Kabeh iki bakal padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Ngene Bapak keneng ora, Pak? Nggon aku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak Bapak piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu mlacet. Karo wong tuwa ora iso ngonekke dengkulmu mlacet. Piknik kok dipeng-pengke. Wong ki nek piknik ki nek wis cukup samu barange. Ora sok diselak-selakke piknik. Neng omah wis cukup, kabeh-kabeh cukup. Kuwi lagi piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok dipentingke iki piye? Ya wis saiki arep rembug apa, Gong? Aku jane nek jaluki lakon ini asline susah lho, Tru. Lakon kok Bagong bangun desa iki mergane kowe sing gawe kok ya tok gawe terus mlebu streaming. Ya wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ah iya. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan, nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus ilmu karepmu, aku mantu disebutke aku pengen bangun desa, Pak. Ngandel ora rak malah bengok ta. Kuwi apik to, Le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep bangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek nganu dusunku desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem, wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal, sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Mergo kadang kala sok ana congkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep pinter njero langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngreganono pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Nek mlaku dhewe-dhewe pengalaman tanpa kepinteran
ya ora ana apa-apane, kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Samploke aku dadi duka iki lho, Pak. Arep aku duka petuk. Ning nek tumrap kanggo kebutuhane masyarakat aku ki nomor 1, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ada mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandhang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ning aku mesti ketok. Ayo kuwi apik le. Wis. Genduren durung duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gendel, aku mangkat sike, acah sregep kok. Iya. Ayo apik-apik. Dukoe. Ayo. Mangsane. Nomor 1 ne. Aku wong nomor 1 nang pedukuane. Iya iya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, ayo apik kuwi. Tau nggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki nggo konsumsi. Ha iya. Tukok kendok separuh-separuh sebati. Ha iya. Heeh. Ha iki kahanan kayane iki arep tak luwih apike, Pak. Arep tak luwih becike. Maksude arep tak luwihke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek mesti njaluk sumbangan. Wis ketok angger raine mlumpuk ngono kae wis. Siap-siap, Truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, Truk. Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong ki wong tipis ah? Aku nek mbangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah tak tentrem dusunku. Mene Gareng kuwi dusune sanggon-gon cah nom-nom doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo cah nom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwake negara. Sing sepo-sepo apa iki? Lindu apa ya? Oh Sinoman do ngedung. Ame mlaku kok do dindelok-delokke. Ngeget-geti wong nyang. Sama-sama dilalake lah. Ngono, cagak tuwake negara. Mula kepinteraning canom iki dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning juranging kasangsaran. Heeh. Luwe-luwe nek kecanduan apa terus kae terus. Ha apa? Sing tok kakek kowe lho cilik-cilik malah mendem. Aku ora tau ngekeki apa-apa ya. Kuwi senengane ngarani wong sak penake dhewe. Aku tak ombe iso nglire lho. Ah ora bae aku ora tau ngekeki kok. Apa Pak? Narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ngono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Iso. Heeh bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kok mesti sing nganggo wis percaya ra. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Neng aku sok ora mathuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo basmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do gunake. Neng oknum-oknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sapa? Iki Seno Tudrak. Lho. Saeno Tudrak.
Kae ora sena kowe iki jeneng oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora mung padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho, Ning. Ana apa? Oknum, aku ngandhake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing akeh sogok. Hukumane mung 2 sasi 3 sasi bandare gleleng meneh kok ngono kok arep rampung iki cara sok kan bandar rampung iya mula nggon aku iki Pak arep aku duka ning apa jenenge iki apa terus kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong statement apa ora sanggo basa angel struktur struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik, Gong. Ngerti aku. Anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki dhuwit, tempilingmu. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, di rumah ape-ape kok meleceh. Pak. Sik kan dirempuk ya, Pak. Dicupet semene padha ngudara rasa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat apa, Gong? Hah? Apa nggonamu sumur bapak teko, gareng teko, aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene terus tembunge nek ketemu sedulurke wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ah ya modar tenan kok. Istilah kaya ngono kok dienggo. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku ki mak lunga ya, Pak. Nendi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono. Ono lunga to? Ah wong kon minggat kok ora lunga iki piye? Ngono. Ah, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Aku den malam Jumat kae prihatin, Pak. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kemis sawan ki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ha iya. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksude sing mangan-mangan ringan lho, Rek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib ae adus keramas aku. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Ha iya. Waduh, saiki nek mangan bengi bareng po. Bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhek nang mburi. Oh, lek juga bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku ki nek mamah, maem ki suwe, Tru. Oh, untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang to. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwa rung rembut, mamah nengen rung lembut, mamah ngiwa rung lembut. Ndentane dombene, aku jijik. Oh. Terus aku terus lunga golek sendang. Weh. Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung. Adem banget. Aku terus ndegem nang pojokan tuk sing nang isor wit ringen. Dol desa arang adem le lho, Pak. Oh iya, iya. Sing endi? Sing sendang sing isor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Kudu sendang lho, Pak. Kudu. Wis kebacot ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Mbeh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa nyono-nyono iki terus tiba-tiba iki wong iki dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara walang, ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teka." Mbok,
muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun apa? Maksudnya piye? Aku iki muni ulun sing teko. Engko gak tepungamu. Sapa ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapta Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Mangan jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yang kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok syarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu dipa nirmala. Mir, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala niku napa, Pak? Dewane muni ngono wae. Esuk utuh-utuh bojoku urung tangi aku wis mangkat ning pasar. Golek pelem pertangga jiwa ora ana. Anane ming pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem gadung pernah Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Wih. Pindah toko buah tak takoni ora ana jambu dipa nirmala ya ora ana. Anane ming jambu drsana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak. Urung rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gek. Apa ana jambu monyet kok matane kira ya ngene. Iya aneh-aneh tenan arep mangan yo wedi. Asli tenan. Ora ana jambu dipa nirmala. Nah, aku arep nyuwun prisa karo Bapak. Nek Bapak ki pancen prisa. Bapak ki pancen paham. Jare Bapak ki biyen dewa, mbok nyata mbok ora, ta? Iya, biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Lah kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trima mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa, aja mbok anggap elek. Aku biyen ki kakangne Bathara Guru. Wah, Bathara dosen, udu. Bathara ketua kejurusan ora. Rektor, udu. Doktor, udu. Aku Sanghyang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kenapa mbiyen kok cak ora urip ning kayangan ning apa? Kok malah ning kene? Ning jagat. Anggere iso ming nang perapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan ndi-ndi. Sing wigati kowe takon karo aku to, pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala ora ning donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa ki ora mangan wohing dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane pelem pertangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Lah nek kowe arep nyaraki desamu iki kowe ya wis bisa njaluk pelem pertangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Waduh. Papane nang kayangan. Kayangan Suralaya. Weh. Ketemu Cak Marlis. Kok ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare kayangan Surabaya. Wah. Budak. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Wah, dian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh wewangunan sing gumandul tanpa centelan, kuwi kayangan. Aku duwe lho Pak gumandul tanpa centelan iki. Wis keleket biyen. Apa kuwi yang diwastani kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Ah dudu piye? Ha iso. Mandul tanpa centelan. Asli kuwi ra dipeniteni.
ora dilem. Ken biyen yo neng kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki jane edan ora ya. Ayo mbok karo bapak urung tau dipresak. Omongane kuwi waton ting celebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa cendelan. Oh iya, heeh. Paham aku? Neng dhuwur ta kuwi? Mun aku neng isor. Ah iya. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana Kasina Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngeprok raimu iki kowe. Kandhan-kandhanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk Plemper Tangga Jiwa, Jambu Dipa Nirmala, kowe munggah ning kayangan Bagong. Andra ingkang puspita Amri tutuk sirahe Sekar Maya ngas kan nyoru Modar lali ngono. Ayo kowe. Apa itu cakapane? Maweh raras renaning driya Kula kok karo ngentut saedan. Guyung Mar. Rasa diampet. Aku lucu to, Pak? Wes, Bu. Kene mung tak dolani ngene gawe senenge wong tuwa iki ngibadah. Bakal entuk pahala. Ha iya. Engko iki ora tau suluke kok suluk. Mbaya suluk sing apik. Suluk ku ya ngene iki. Iya. Ngopo kowe kok dur nglumpruk ning ngarepe Semar? Sing ngerti kayangan menika bapak. Sing papal dak. Bojoku takon nyemprot. Ben ikine do ilang kok ya ora disemprot to jan wis. Nganti walang mlebu cangkem bareng. Sing ngertos kayangan, sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung Bapak Semar. Bapak kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Pak. Kula nyuwun Bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru. Om Guru. Guru jare adine Bapak. Berarti aku nyeluk ora Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru, nek Bagong butuh Plemper Tangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek Bapak kersa kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek Bapak mboten kersa niku jam tangane balikke kula. Kuwi menehi jam tangan karo bapakne kok kon balekke. Alexander Christine Hakim. Merek jam kok disebut Alexander Christine Hakim nganti raimu apa piye? Lah kowe ngapain digluk-digluk ngantuk kok ora. Ayo. Lelingguh ora bener kok. Nggih, Pak nggih. Disuwunke, Pak, supaya dusun kula tambah reja, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek Bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ananging
nek bapak mboten kersa lho Gong arep ngopo kowe kula aturi jaga ajang sing jembar sega sing kathah rawe-rawe atas malang-malang putu mesti kula entekke oh iya tata basa ora pernah kok jagang sing jero beteng sing kandel lho nek nantang karo negara nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero beteng sing kandel ora sudi aku karo kowe Pak sebagai bapakku aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak nek sampean gelem nulungi anak nembungke pelem apa mau to modal ora syarat ora adong kok pelem 40-an pertangga jiwa 40 pertangga jiwa lan jambu dipaku semau dipa nirmala kula ora trima adene dadi anake Semar menggayo panganan luar negeri kayangan kok ora kelakon aku nesu tenan Pak saiki kali bapak mikir luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala Gong sabar Gong ora sak penake dhewe kaya ngono bapak ki wis sepuh ora terus kowe terus matur karo bapak nek bapak ra iso gayoke pertangga jiwa malah tok jak gelut kowe iki wong tuwa apa bocah ora usah cerewet rek kowe nang kene iki angka ikut kowe timunmu kok jaga imbuh ana kowe ya ora apa-apa ora ana kowe ora masalah lho aku nek ndrene iki rak tok undang to aku ngerti sing wigati tak jak rembukan ki Bapak Semar kowe iki ping takon menyetujui wae sirku arep kakon dadi seksi ning mripat kowe kira neksani ya mesti ora pas kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus mbok mau ngerti ora sah rene tok malah loro-loro atiku oh alah nemoni lakon apa tanya Petro ya kakon dadi seksi men bapak men ngendika men oh wis kurang ajar wi karo bapak kok marmir-marmir ayo gak omong Bagong tak gayoke wah tak peluk kowe asli tak cium nek ora malah kolu sirahmu mar saking ambaning cangkemku aku ini ngambol langsung tanpa nganggo petungan ya rumasane anggepe kosek to nganggo petungan aja ngawu gawar ngawur mergo iki ngembet marang kahanan kayangan Bagong sidhem jroning pasewakan Gong tanpa sabawa Nalindra marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya kurda kura reka kiri ro nanggana magawe gelari rawang-wang jroning kendel parandene nalika semanten kula semanten Badranaya amangsah semedi malah dining nalika semanten tanana ingkang pindheng kejawiamu rawuhipun Sang Hyang Bathara Guru sigra matek aji pameling senggih Sang Hyang Ismaya ya Sang Nayantaka cumara saking dirgantara praptaning Sang Hyang Pikulun Manik Maya ya Sang Hyang Bathara Guru kagiat kang samya mulat
Sadulita mel Bathara Guru Padhararja sapraptamu Manikmaya tansah pinanganing kawidadan niring sambikala Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana ora liwat pangestulun tampanana nala garing kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan bekti kula katur Pukulun iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana Panakawan menika sanget anggen kawula dadosaken jimat paripih kepareng kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk Pukulun iya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Semar ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manikmaya kepareng kula cumadeng dawuh Kakang Nayantaka wonten menapa Kakang blegegek Sadulita yen ana luput ku aku njaluk ngapura ya Manikmaya nggih mboten dados menapa Kakang Semar ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Iki mung merga ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kalawan kowe. Bagong gadah panyuwun kaliyan kula. Iya. Panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning merga ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan lawan kowe tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng suwanipun ingkang rayipun Manikmaya ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumondoke anakku Bagong iki bakal dibangun nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kang aran Perlempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala Perlempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala iya mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan ya mung mergo aku ki urip ana ing jagat mula tak jaluk liraning atimu kowe meneh ana Perlempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ora ketang mung siji dienggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong gone bangun desane iki ya Bathara Guru Panakawan Bagong dalem apa pancen mengkune dadi panjaluk kita nggih pancen mekaten Bu Kulun lajeng menawi kepareng kula cumadong dawuh kados pundi Bu Kulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten Bagong wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita nanging ana syarat sranane Bagong syarat sranane napa syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun ya mung ana siji titahmu Bathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun kanana liya kejaba mung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning Perlempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala ulun jaluk lawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita wiwit dina iki Semar kudu nyembah lawan panjenengan ulun lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun Panakawan Bagong yen Semar ora gelem nyembah yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun ora bakal maringake Perlempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala Panakawan Bagong Caca muntap resine be Netra kocak mundara andir
Kitum nyomangolon coko wadanani rombranang ing dados kula dipun paringi pelempertangga jiwa jambu dipun nirmala ning bapak kudu nyembah karo sampeyan. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono Bagong. Mula matur lawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun bakal paring pelempertangga jiwa lan jambu dipun nirmala kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Piye Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo 2 buah daharaning para pepundhen utawa para dewa ya kuwi pelempertangga jiwa jambu dipanirmala. Wis rasa Pak, rasa bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate, bangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru, ajare bapak iki kakane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama kuwi sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah, aja tata krama karo Bathara Guru, bapak iki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke pelempertangga jiwa lan jambu dipanirmala. Lah iki wis tak jalukke, wis lakon, wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae pukulun nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulih ya, Truk. Lah ngopo ya? Wah, aku jan lara-lara terus kakang kok digadekke bathang aku ijol bapak iki anggepe kok menungso ra tenan nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno reng. Wis. Ijab-ijab dengkulmu ra. Mboten bareng. Nek pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka pukulun mboten kepareng maringaken pelempertangga jiwa jambu dipanirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong pelempertangga jiwa kan nyolong jambu dipanirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane, sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampeyan ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi pelempertangga jiwa jambu dipanirmala ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa kok martabak? Martabak. Kowe ora ndek martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakoke lenggal teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Pelempertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ora iso nyorong, malah dene kula disebut X narapidana. Ameng sebut nek narapidana kok banggane ora jamak. Pajake penusukane, penusukan apa? Nyepeleke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswa kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapat. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesuk murid-murid do tampa rapat do nampa apa? Kok ngono kok guru?
Gong iki dewaning para dewa. Orang wedi aku ki gendone para gendro. Namanya ditandhi karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong sapa ingkang wani karo para dewa papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Mbok. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah diwas muni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-katae kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean arep ngobong karang anu ning papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temu mbok uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuan pring sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi dukun. Dukuing para dukuh iki aku. Nek ngomong dewane para dewa iku ngopo? Iki dukuing para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak Karangkadempel. Iya, Pak? Heeh. Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, asane iki tak walik. Dewa macem apa kowe iki? Karo gawe sengsaraning para kawula. Jare dewa, jare iki menungso iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampeyan iki sembah ning para titah. Aku sampeyan mentol ajeng gawe kapitunaning para titah. Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong sisi kok tangane papat. Oh, mesti dobel-dobel kowe ana ya. Iso ngayahi wong loro mesti. Kurang ajar depan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kayak itu. Aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pon ngejobong. Ayo, sadurunge sampean ngobong pring apes. Sabar kok, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumasaku suara kaya ming nang kontraca iki lho, Tru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo sirku iki men gleleng e. Tak simpake to sistem barang e. Bulkit mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong Karangkadempel kula sing ora trima. Rawe-rawean las malang-malang tak putuk. Kawula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih kuwi ingkang pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Celeng tenan kok Cak. Dewa kok dakjok omongan kaya ngono. Ora metu njaba, nek kula tau tuku pil-pil tak doko sanggon-gon, pil takoni pitike ora ngendhok. Lah. Ora ana sangkut paute kok sapenake dhewe. Kuwi iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya, ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe kok anakmu pira kowe mangsuli 16 kok ora kabeh aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer aku Bathara Guru kok ditawani pil aku iso kebablasan nek ngomong pon kula tunggu pripun karep sampean metu njaba mamedase mengke kula nututi karo sampean kendel ya kendel ning nganggo duga-duga wani ya wani ning nganggo etung aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan
nek muni bener kowe iki ora sapa-sapa ora wedi ya ngono kuwi pancen apik ning sing tok adepi sapa iki mau Bathara Guru wis ngerti rasa tok cethake apa aku ora entuk wanira-wanira Bathara Guru kae sesembaning para titah sesembaning para titah kok arep ngobong dusunku apa kuwi patut diajeni kowe kalah karo Bathara Guru durung karuan manut dalange kandhane ngeyel ora ngeyel lho iki ning kene iki filosofine wayang iki ning kene iki kudu do gatekke mula aku muni to urung karuan aku kalah karo Bathara Guru manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange Pak Gusti sing gawe jagat mula apa tumindake iki aja tok pasrah karo sak pepadaning urip kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya terus kono kancamu muni salah kowe dosa kecemplung neraka apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa piye pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip bener luput iki sing gawe jagat sing nemtokke ngono lho paham ora kowe wah tuwa meng putih rambute tok cukur sisan Budhe ben bapak tok terke cukur to Pak terke om takonmu akeh ora dadi rambute brodol caidan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe cah kok kewanen tenan ngono dadi kowe kudu gagas arep apa ngadegan sak sembrono ngene iki nek dipikir oke piwulang-piwulang sing luhur piwulang sing becik piwulang sing apik contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa nek kae dudu sing gawe urip kae mung utusane sing gawe urip mula kedunungan salah kedunungan luput lho bener Bagong Rengkah ngono ya panjen ya to aku ki arep bangun desa ming Bagong bangun desa mula ana tetembungan Giri Rusi jalma tan kena kinira oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane wis coba wis ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah nek sing wong ora seneng terus ngrasani wae tuku lemah yo gombar cengele wong mangane sedina ora ganep ping 3 kok nah wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane kadangkala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugih ngungkuli karo sing nang kutha sugih lemah sugih pirang hektar ning ora tau umuk Tegalku semene sawahku semene hektar beda karo wong kutha njajar mobil nang ngarepe dhewe pirang-pirang digarasekke dhewe wancine pajak ora iso ha ya wis piye ngono kuwi dijukok wah kowe ndelok wayang mung ndelok gayeng tok amangar gayeng tok nangga campur sari sadagelane ora gayeng ora jama-jama di sini ini yang perlu diperhatikan Mir wis ben ora apa-apa ngono lho aku ki kadang kala ya dadi wong sing duga glelek nek omong troco saru troco sawerai dhewe ning kadang kala nek iso metik sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya saudara-saudara diikuti oh ngono ya Kang aku wanira Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune ning wani karo sipate lho kuwi ya perlu diteliti kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa dina wani karo wong tuwa aku ora wani karo sing bapake kae ning wani karo tabiate karo bapake kae wong sing tuwa sing seneng suwi-wiyah kae kudu dielingke nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele ngono kuwi Pak mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran ngono lho nek ora wani ana sing bengok ta bengok aku ning ditanggap ayo ora ditanggap maneh kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel nek ngene iki kan aspirasi suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong ngono lho Tru paham to paham pinter nek kowe sing kaya kelinci kuwi lho dong ra kuwi kae Bathara Guru piye ora usah do melu-melu tandangane Pak mati urip bejo cilaka sugih miskin tak pasahe sing gawe urip wis tak tandangane Bagong nek kowe mati piye pendem rasa kuwatir pendem rasa ora apa-apa wis aku tak selamat tekani aku seneng kok Pak
Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa iki mergo aku belani karo kowe. Iya, ya. Wis asa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati yo titip. Apa main titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku tak belani Pak, aja kuwatir. Aku yo belani desaku, Pak. Desa iki bumi mutah getihku. Desa iki aku urip nang kene mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani, sak belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak tohi pati. Sapa sing arep ngejeki desaku, sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku, sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku, ajange nang dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Heroik iki pahlawan banget. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksudnya kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atonya. Kang yang meledak sumbune ngendi? Nah sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Kok dadi sumet. Sumet ya bengok-bengok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metu Jawa tak methoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Ayo kowe kemengkari nonton kaya ana CD, VCD AB. Oh. Tulisannya WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga laras. Karo isor dhewe sih ana. Iya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampe melu ya. Ya. Engko nek mateni nggon dipajak. Engko nang bangga-bangga. Kuwi nek dipajak biasane sok yong ngono. Terus metu macet. Nek anune metu bene kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel video ya, Tru. Wis. Duwe ta Tru kowe duwe nang omah. Syukur kok pasrahke Petro nek mateni ya. Ya. Nek gareng cetok ora iso ngomahe elek banget. Ya Tru mulih ya Tru. Gar mulih terus. Awak keloro-loro tenan ming VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya Tru ya. Engko nek dipateni anu di apa jenenge cocokane dijabur ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrike nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit ngono Tru. Oh iya. Nek nyetel tuku ana pulsa ya Tru. Wah. Ae padha karo ngobot-oboti aku. Amben nyetel anu kok numpoke pulsa ya. Heeh. Engko dicopot ndak boboros listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Kowe iki ora sopan kowe DC adine ngene kok nesu. Alah. Bangeten. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrik domongke nang kalayak rame. Ayo larang kok ya. Lu wong kanggo nganu pedhe iki ngragati anakku mane nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ora ndek listrik. Ngau senter. Senter wis tak golek kodhok. Kan iso terus taleke nggon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Wis kono Pak, kono masuk kono. Nek arep nganggo salon sing men karo plus digathoke men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Terus? Ngerti. Aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar. Mana ya? Aku soalnya nek daungan ruang ra duwe terus wong goblok ki mangkel aku, Pak. Wis ngono gek mangkel, Pak. Iya aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Warga laran WL klasik. Nganggo kendang sing dimiringke kan. Wah, ora men sing miring ora men kendange. Sing ngendang wae miring. Apa kae?
nyetel ngomong kari golek nggo set A set B. Waduh. Ngomong kari majan nek arep kepengin lagu kelinci ucul ya nomor 2 itu. Ya. Nek arep kepengin gelang kalung ya nomor 4. Ya ya ya. Nek arep kepengin gerajakan cara Banyuwangi sing B. Oh iya. Aku weling karo kowe mergane gareng ya ora bakal ngerti. Wong gareng angka ora iso nulis kok. Ya, ya. Aku tak mangkat maju nang pabarakan. Bapak men nyetel CDB. Ya. CDB. Ngono ya Pak. Ya sing hati-hati ya Bagong. Ning nek kalah aja dipeksa. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandingi para dewa kowe mlayu ning bapak. Siapa ya saiso-iso tak tandangane engko dadi kira aku wong loro saudon telu saurupan. Kumro sangyaning prawadyapa mandhekata lawan pindhi kopar kornang lawan posur tambur miyang suling pepandhen daludat miyang pandira miyang dwaja kencang karo pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe wonten ana wedi teko adi Pramesti Bathara Guru ngawi sanggaring Purwadya Bala para putra kadewatan malika mapan wonten ing Janaloka menika wonten wigatos menaka parang ingkang loka ing sithik paudal-dal kababaran ingkang sejati nadyan kula cemadheng dawuh para mawa kula ingkang putra pun Bathara Indra cemadheng dawuh para mawa kula pun Bathara Brahma cemadheng dawuh Rama Pukulun kula pun penyarian cemadheng dawuh Rama Pukulun nadyan kula ugi cemadheng dawuh kados pundi pawartosipun Rama Pukulun Kakang Rada prawi dinten samangke anggen kula ngirit sangganing Purwadya Bala sayekti namung nuhune timbalanipun Kakang Semar Kakang Badranaya wigatosipun nggadahi moga kepengin nyuwun pelemretangga jiwa jambu dipunirmala nyuwunaken atmajanipun inggih menika pun Panakawan Bagong anggenipun badhe ambangun desa nanging kanthi syarat srana desa kedah dipun tumbali mawi pemertangga jiwa jambu dipunirmala Kakang inggih lajeng nuwun sewu Di mesti kemawon menika mboten bab ingkang awrat janyatanipun Kakang Semar menika ugi kami tuwaning kayewangan duk rumiyin malam menika kapernah kadang werda paduka Pramesti Bathara Guru menawi Kakang Semar menika namung kepengin nyuwun pertangga jiwa jambu dipunirmala menika nuwun sewu menika mboten bab ingkang ngawrat inggih Kakang Narada namung menika dados pancatan gegayuhan kula gegayuhan niku adik guru kados pundi salumahing jagat kurping langit menika namung setunggal tiyang ingkang mboten purun tata krami kaliyan kula mboten purun nyembah kaliyan Bathara Guru miwah mboten purun ginakaken Subasita kaliyan pun Bathara Guru sinten inggih menika pun Kakang Semar tumuli Bagong anggenipun nyuwun pemertangga jiwa jambu dipunirmala menika kula ginakaken pangrika daya kula badhe maringaken pemertangga jiwa jambu dipunirmala nanging menawi Kakang Semar kersa nyembah kelawan ingkang rayi lan tata krami kan pun Bathara Guru Kakang Rada kakiat risang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawono adalah berkencong waru doyong pak pong buk bolong kali cudhe sapa sing gawe kula nuwun mapunten menawi nyaten kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan
Jalan Padukati Pramesti Bathara Guru badhe ngendak dhateng wingking Raka piyambake menika pun Sanghyang Ismaya. Miladi sampun ngantos sak mangke para Jawata menika kewirangan. Awit tadi guru nuruti dhateng gegayanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih menika kepengin dipun sembah denipun Kakang Ismaya. Namung nyatanipun Adi Guru kedah emut. Bilih Kakang Semar menika kadang werda paduka menawi Kakang Semar menika mboten ginakaken tata krami lan mboten nyembah kan Padukati Pramesti. Menika mboten nama aneh lan sampun satrepipun. Lah kok malah paduka menika sajaipun kumewat kula nyuwun pangapunten lho. Dumeh dadi dewaning para dewa kok kabeh para titah kudu nyembah kan panjenengan. Nah nuwun sewu. Menika mangkon lho Di. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru saged kula emutaken samangke sampun ngantos ngobak-obak katentremaning pun jagat raya. Jagat menika papanipun titah kula lan panjenengan menika dewa sampun ngantos nyampuri urusaning para titah. Kakang Trutu. Malanggen kula nglempakaken sanggane para putra kadewatan menika sayekti namung badhe kula dawuhi supados dinten sak mangke ambesmi papan pernahipun Bagong. Lho, dipun besmi dos pundi? Supados sak mangke kayiwangan dipun besmi. Krana menapa Kakang Bagong sampun wantun nantang kaliyan kula. Dalah apa to? Nembe kemawon kula munjuk atur samenika panjenengan sampun ngendikaken nek Bagong wani nantang karo Bathara Guru. Menika mboten perkara Bagong menika nantang kaliyan panjenengan mboten. Nek merga sampeyan wis wani ngendikake nek Kakang Semar kudu nyembah, kudu tata krama. Lah Bagong menawa dadi anake Kakang Semar menika ngreksa dhateng derajat pangkatipun tiyang sepuh. Ngreksa dhateng martabatipun tiyang sepuh menika sampun mboten nama mokal. Menika sampun ngantos sak mangke para dewa menika kewirangan dhateng tingkah lampahipun Bagong. Monggo kula dhereaken kondur kemawon methik pramrtangga jiwa jambu dipun nirmala. Bagong dipun paringi supados rancak pembangunanipun inggih menika pun prengapus papan pernahipun Bagong. Kakang Trutu, menawi Kakang boten sarujuk, menawi Kakang boten mathuk, boten menapa-menapa. Nanging Indra Brahma Yamadipati penyarikan sedaya para dewata kedah tilar wonten ing jagat. Rumaos sampun dipun kilani dening pun Bagong dene kula ing atasipun kula menika dewaning para dewa dipun wantuni dening titah swantah. Ing ngaten Adi Guru tetep badhe ngleksanakaken lho badhe majeng anggen paduka nedhi ambesmi papan pernahipun Bagong kula ingkang badhe damel srana lan dawuhan anak-anak kula para dewata supados besmi papan pernahipun Bagong kula semanggaaken ning tunggal waru godhong dadap mrada lamelu-melu ramelu garap dipun sekesaken menawi wonten wirangipun sampun ngantos ngembet ing neraka isine bang dalutan kula trimah wangsul wonten kayangan kemawon Indra wonten timbalan Brahma wonten timbalan mulun Yamadipati wonten timbalan penyarian iku wonten maring adawuh ora apa kulun ora usah walang ati mara gage gunakna daya pangaribawa papan pernahe Bagong diobong yen perlu di bumi angus yen Bagong ora nrimakake bandanen tangane krincungan sikile gawanen menang kayangan bakal ulun cemplungaken ing kawah Candra Dimuka kula nisaken dawuh niki panggatipun ing putra Pincamrapa ora kitang sambung obor Calita mangkata dina iki Bathara Indra. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana Tru siap lho Tru iya serasa kuwatir tak iwangi le aku nek karo kowe percaya nek karo kakangku sing nomor 1 iki ngewangono wong mripate kira ora mesti ora usah bakal ngewangi to. Mulai ya Tru ya. Sakit to.
Sabar-sabar ki ya, Rek. Aku kena terus. Ketoke dewa-dewa wis tekan kene, Tru. Iya. Apa sumbut karo janjiku? Heeh. Bapak wis tos telke? Wis. Kono dilek kono engko nek entek diwalik. Lho. VCD kok diwalik. Sing diwalik TV-ne. Ming sing do nyanyi Joko Grok kabeh. Heeh. Tak pethoke ya, Tru. Ya, wis kono ngati-ati go. Aku wae ora ikhlas nek nganti papan dununggar digawe geger karo para dewa. Wis tata-tata nek kira-kira aku kalah kowe ngewangi, Tru. Wis ora bakal tak tegake le, kowe adiku cah bagus dhewe kok. Lampun katutup lamun masa prawira tiktaya Ranggana magawe gelari rawang cikile sakilan ora kambah lemah tukang sulap kowe. Wis. Aja ngawur. Kita takon lan panjenengan ulun Bathara Indra Bagong. Weh, lha iki pancen Bathara Guru ki ora mung lelamisan ngancam karo kahanan dusunku. Ning pancen lahir batin ketok iki dewa Bathara Indra dasar pranyata. Bagong, nun. Semar kudu nyembah kawan wong atuwaku. Siwa Ismaya kudu nganggo tata krama lan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk pelemretangga jiwa lan jambutipa nirmala. Lah yen kowe ora kepengin entuk pelemretangga jiwa lan jambutipa nirmala, aja takon dosa papan dunungkumu iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Para kawan Bagong. Kakiat risang kapirang murin angkul kinempit-kempit. Dosang reknaning bawana wis dadi niating atiku Ndra. Lho ora basa karo aku. Abokar gelut kok basa. Nek wagu panjenengan wantun kali kula. Ketiban asta kula. Ah, ora wangun gelut ki ya sapa anane. Nek kowe niat arep gawe geger dusunku kowe arep bumi angus, aku sing bakal dadi pepalange. Aku sing bakal ngayomi kawulaku. Yen ngono pancen wani karo dewa sing tak wedeni awamu. Ora minggat dibantanganku kakon tinjung akhirat nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Ayo maju secangkah. Aku maju secangkah terus istirahat di tempat. Wah, aku omongan karo wong edan iki malah suwe-suwe iso melu edan. Iki perang, ayo maju reno pangendamu nek ora ilang sertifikatmu aja nambah. Lho, dewa iki ra di sertifikat. Oh ya wis asa perang wae. Lho kok ora perang wis dadi kenceng kok ora perang. Maju ayo. Iki mergane batumu. Kene mergane patimu juga. Iki ngomong sing teko kira ki. Nek arep mulai aku. Mulai.
bola-bali arep mulih. Wong muni arep mulih kok ora mulih-mulih. Wis kek mulih prung ngono nek kira-kira Bagong ora seneng apa? Aneh to. Aneh piye? Ben ajae piye? Dewa ngantem aku. Heeh. Aku gledak. Loro gledak ya. Terus candas aku diantem meneh. Ah wis ngono aku ancang-ancang. Sing ancang-ancangan. Ancang-ancang. Antel ora. Ancang-ancang dewa teko set langsung tak antem. Kairoaning jagat gawaning para dewa to. Tanem kira kena lho dewane. Heeh. Kaya nganggo aji lembu sekilan. Oh. Nek biyen lho, Bang. Biyen aku tau dikandhani karo bapak. Nek dewa iki walate gedhe. Terus nek ngantem dewa iki aja dodo munggah, luwih-luwih nggon rai, ora bakal kena. Mergo kowe menungsa, kono dewa. Terus ngantem, nek ngantem dewa iki dodo medun sekitar peteng, sikil, kuku, kempel, lan kono kuwi. Heeh. Keneng mesti keneng. Mati weh. Antem jadamu gletak betot tenan ae. Sakarmu pokoke. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Minggae, Tru. Iki asli lho iki, tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya aku. Isih wani karo. Aku ora muntir sih. Nek pancen wani ayo maleso. Kowe ora iso males karo aku. Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Diantrane. Panjalmane apa ya? Elok tenan. Aku dadi kowe pasang Jaya Kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng. Elok tenan. Iya sabar. Ayo ngantemo. Legane nganti kowe iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep. Aku dewa kowe menungso. Bapak Semar nyuwun perlindungan nggih Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian Pak. Mula paringono kekuatan, paringono daya kasantosan. Ora sak dadak kowe ngedumel. Ayo walesen Bathara Indra. Piye? Walesen matek dereng aku kowe. Dia buku arepe dhewe. Waduh. Ana apa kok meringis-meringis? Bagong saja wis ngerti. Keringkianing dewa mripate mendana. Kaya nyuwun pangestu karo bapak ning ngantem karo aku sing diantem tutunggon dodok tutunggon sira. Enggak napa. Terus. Jebul dewa ku ya iso mules. Wela kok dadi ponokawan kok sak kepenake dhewe. Woi, adalah Bagong ora ngalak jabut nyawamu ya. Sapa iki? Dewa jenggote do maca iki. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri Dipati. Yama Dipati, ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra, kaya adikku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mama. Wo, ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namanya jabut untu kulino. Jajal piye? Wis untu waras wis jabut ora kekejek kowe. Mati dereng aku pangkal kayane mati ya. Ayo. Waduh, modal wala wis konangan. Ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar.
Oh lah. Diremet sak kayang. Terus? Tenan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ah iya. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem weh. Ora mesake karo kawul aku po. Ora ono mesake karo aku. Terus siap, Bro. Terus anu bojone apa jenenge? Anu bojone. Kuwi lho sing dikonyong proti lho. Selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Arbali aku to. Siap-siap tenang. Mun rambut tuh digedhek cengal itu. Ayo mulane mati dening aku kowe Ponopahan Bagong. Ampuh kaya ngopo kalah nek karo akal. Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong buriku. Ora apa-apa. Ayo kowe Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo arep ngetoke apa meneh kowe saiki garane. Oh, mati ya. Gawe blumbang kejembaran. Gawe awan mlumpat mah kecemplung. Terus, gentane sik tak adus. Wah. Iki ngono ana sing maju meneh malah ngrekoso. Meh mabyur-byur. Gareng ae. Gareng celokan matane kowe kewalik ngono kok. An mulai aku. Ambok ge mulai ket mongko ge mau arep mulai ora. Lah. Ugo karepe dhewe manus maning jajanan. Ayo Bathara Guru sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Kok mundur? Bathara Guru maju tenan e. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tangan loro cekeli tangane dhewe loro, terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya yo mesti menangan ya kok mesti menangan. Terus saiki piye? Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wes ora wae Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru men ketemu karo Bapak Agong. Yo, ayo ora Pak. Bagong sampun damel wirang kula. Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadiwatan mila dinten sakmangke. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong. Tak pasrahke karo sapa? Kaliyan kula. Kok sik to? Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora ketang sithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe men dijaluki pelemper tangga jiwa jambu dipone mono kok awel, Kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu? Nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong mesti ora bakal wani karo kowe. Ning ngarepe Bagong ki wong mrusal bedugal, ning dheweke ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, tresna karo bapakne. Ngerti bapakne arep
didak martabate Bagong ora entuk. Didak martabate itu. Ayo. Halo wong dipangan ya. Martabat. Kowe cara sekolah cerewet. Ayo mulai terus. Nek keloro-loro tenan gareng mesake tenan. Heh. Ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar, Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun boten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis ngene wae. Rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep gawa arep kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong. Aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewowogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kuwaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep cemplungke kawah cemplungno. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Aja, Pak. Wis gak menyang kono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Gong. Aku ki wong ora tau mlebu gedang to. Nek Semarang mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemplungke kawah ki engko gak renang ya, Mir. Wis iki. Condro dimu kuwi apa? Pulang renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungso. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Wong ming mati kok ndak tak gondeli tak aweli ngopo? Aku ki ya wis ngenteni pati. Mula nek kowe nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Patenono aku ora apa-apa. Cemplungno ning kawah. Pukulun. Sampun ngantos namung bapak tok pukulun. Kula kilik sagad atus nirunipun aji kula Bagong. Kula cemplungke kawah ki mboten napa-napa ning kula nderek bapak. Malah apik kuwi. Ha iso ora ana gunane kok kowe urip ning jagat iki. Mulai ora. Biar mulai. Ora betah terus. Suarane Bagong ngatos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanthi teng kayangan. Mang beto teng kayangan. Kula gelem cemplungke kawah nyuli adi kula Bagong. Sampun maneh nang Semar kali gareng kali Petruk. Aku ya sago. Bagong kowe ora samelu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dadi tumbal ra apa-apa, kakangmu Petruk gareng. Mlabuhi kowe ra apa-apa sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis go kari ning omah. Wis kono gedhong nyang. Lho. Kok mlato susu-susu to? Mengkale ping bapak Petruk gareng. Iya, aku Petruk gareng. Wis kono mangano. Nang bojomu rasa dijak. Ra. Antak pateni. Mulai ya, Dra. Ya, ayo. Mulai ra. Nang ngaten dadi lo sampun ikhlas monggo. Kula kanthi minggah wonten ing kayangan. Nala gareng Petruk ayo. Nek pancen Bathara Gulu mentala, ora apa-apa. Pancen iki dalane awake dhewe. Bagong ditutuk kene bangun desa rasa mikir, bapakmu rasa mikir. Ngene lakone iki. Terus aku kan ngopo wis jajal. Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petruk gareng isih lumayan isih iso tajak ngembat. Abot entek ning pakaryan, amis baci ning kawontenan. Ana iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplungke kawah mati. Gareng cemplungke kawah ya mati. Petruk cemplungke kawah ya mati. Aku ora ento nangis. Aku kudu tetep kanggo
tanggut-tanggut. Ya meng aku kudu iso nyelametke bapak karo Gareng karo Petruk. Arep sowan Pandhawa mesti malah ditukani luwe-luwe Ndara Werkudara nek nganti aku krungu kula lajeng bangun desa. Bagong. Dua pure kaya aspal. Bangun desa kecek diasmu. Pruk. Modar. Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine Bagong. Kowe ora iso njaga bapakmu karo kakang-kakangmu beda apa wis wito ning Madukara minggat. Wah. Kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya. Wah, cilaka tenan iki. Nanti ya kok golek dukun niku ya. Ha niku mah dinehi nomer. Monggo aku wis ados kok wis ora tau tuku ya mikala-kala titip. Begal. Wes. Oh iya. Wah. Ayo. Kelingan aku. Aku isih dhewe wong tuwa. Ya kuwi Togok. Siwa Togok. Adimu arep dipateni karo adimu maneh maya. Kowe nek ra iso ngewangi adimu, wotak gunting cangkemmu. Tenan asli ya kaya lambene kotorong e. Tak jitet tenan. Tak obras tak gawe ciut neng wi. Nang kembak-kembik kaya pitik. Aku mangkat neng nggonanmu ya aku sing teko Togok. Aja kaget ya sayang.